Gandarwo sinang saking mandro yaya dalboan dalbo guru marnya rayap kanjeng saking tenging guru tasan hidil ora ana pedote nggih bocah kang pinjelenggah ana adane wono Senopati ngamarta Raden Gatot Raden Antarja Raden Antasena dinangenah amrepeki kasadan ing Madura Imbaracana ana madaning wala siwang saking Mandrawa pindha megaring puspita kamungging madaning taman Wisling sira atri umedaping sang pramana langsing umedaping lintang Trenggono sasangga kanggo gumewan tetamen gunung tinutuping mega malang
nono sabawane satu karuming puspita ing majaning wono kadheripun Kakang Dimas Gatotkaca kula wonten paring panjenengan dawuh Kamas miji mati ngrayi pring ndani adikku Antasena Hanapa Kang aku lan si Adi sakurune napa dawuh supaya merpeki ing kasatriyan Madura mergo pancen Paman Janaka kuwi agi wae nampa cobaning diwu mergo pancen Paman Janaka kuwi kagungan garwa maneh ya kuwi Dewi Wisawati nganti tegel marang Bibi Sembadra tegel marang Bibi Walasegan ditundung Sukasatriyan dalah monggo jane ngerti ora Wisawati anake sapa lan kuwi omahe kos ngendi ora ngerti Dimas lah kuwi cetane mumpengi bakal mangindrajala kacintakane Bapak Janaka Kang kuwi guru beda sing paling abot ki siji wanita abot arep pasane kuat arep mlae kuat arep mlakune kuat ning siji Kajigung Maita kuwi mesti gagal iya Dimas lah ya paling abot ki pancen maneh berat mula aku njaluk Kakang Gatotkaca Kakang Utraja yen kepengin bakal nggayuh marang kautaman nggayuh marang kamulyaning urip kudu sing tatak lan tetek atine aja gampang ana panggiri kudu ya Dimas yen gampang ana panggiri kudu gagal tanpa karya apa sudah dimenyakan ya Dimas Kakang apa Dimas saiki ngene wae awake dhewe wong telu aja wani-wani kunjuk ana ngasani Bapak Janaka. Iki Bapak Janaka lagi mendem katresnan. Nan. Kok nek gowo drep mendem katresnan mesti wani lunga wae. Ngejak sapa-sapa wis jak lunga. Kadang-kadang ngejak karaoke bareng. Iya Dimas lah ya. Monggo nek lunga kaya ngono ku mesti bali ana masalah. Iya Dimas. Kandhaku bisa meneh aja wani-wani nyakepi Bapak Janaka. Ngan. Kurang mejane napa duka, kurang mejane malah dipulasara karo Bapak Janaka. Sing pokok awake dhewe nyaketi kasatriyan Madura. Sing disuwun ana ngarep Gusti kang uga dumadi Allah bakal ketara becik bakal titik kan jumangkahan rasa sumbalindo bumi gonjing kumanuju kuntara umap kang joroniti lumimba penyukuman tukur sang Wisnu Bathara Radya nglebur bumi Dimas kula Kamas ayo toto nyaketi kasatriyan Madura mbawa Kamas Antasena kula Kang ayo Dimas ingat toto pun akan Tutnoyo tak tutno aja kuwatir
len